aku sirep karepe dhewe. Nyaut melutno tengah blumbang anake semaput ketiban gelungan. Pirang pintal bobote lah. Supaya kampunge cek bisa peraturan kampung ayo dipatuhi ana perintah apa ae ayo samarine iku aku nyadani tak pikir aku mentengno urusan pribadi nek kakean alasan suwe-suwe sungkan tangga kanan iku ngono dor nyetakno kerukunan
kerja bakti seminggu sepisan. Kadang-kadang mek dandani got andil dalanan kuburan nek kabeh teratur bersih kampung kerasan. Kangkang saiki kabeh dijembarno embonge di aspal pinggire dipageri. Aku yo bangun tak cocokno barek tangga saiki omaku tak dol entek jange aku ngalih nang Wonokro. Ayo jos bareng gentonge yo pecah bareng gentonge yo pecah gelondong banyune utang gelondong banyune utang makne rame tapi gak kena lolo bapakne wedi sing ngitano wetane omah bareng keadaan aman bareng keadaan aman kira-kira jam loroan kira-kira jam loroan metu nang embong katrit senteran lolo mlaku ngedul lo tolek sasaran hup eling no pertelon nenggok eling no pertelon nenggok sebab awane ngiting arek wedok sebab awane ngiting arek wedok gak kenal arek meru omahe tok lolo masih ayu tapi arek lola lolo terus buka lawang pawon terus buka lawang pawon ketatap cagak nibani kemaron ketatap cagak nibani kemaron bareng maju nijak pitik babon pitik papan kabeh kabur disangkakno ya jerangkong padha buyar iki enek padha buyar kabeh ucul metu nang latar kabeh ucul metu nang latar dheke wati mlayu kasasar apese awak lho nobrok wong budal nang pasar sing ditobrok jeplakan sing ditobrok jeplakan dheweke tiba jengkelangan dheweke tiba jengkelangan terus mlayu nata piting gedang lolo tiba mangkurep dadak kejem long blombang namung semanten sairan kula salang boten borong kares ya mikir parian anyar sampai ngenes ini ini kurang 3 dina wis wangen-angen gak turu gak melek kaya mikirno arisan. Lah iki apa ditundung wong wedok kon golek objek. Tapi aku wis tau ngomong wong iku akali sing penting. Lek bondo okol sora awak iki awak kuru kadek okol remek. Lah lek awak kuru ni pikiran kudu urip lho. Ya Allah. Lah lek nyambut gawe situk tok ana mampete yo. Khayal aku. Oh, kadang-kadang yo anu yo nggo kendang barang aku.
Tapi apa eleke wong pancen wong dodolan. Kadek kendang saiki paling enggak iku 75.000. Kayu nongko le njaluk tak dol sakmono kuwi. Kira iki kulaan apa ki bondo awake iki bondo dengkul. Dengkul ya sing ndrending pisan ngene. Iki lho sing jange teko iki jange lho gawe apa iki jange. Dadi barang durung teko wis mikir mulai saiki apane gak ngenes. Ana sing ngomong arek iku penggaweane enak tapi awake kok kuru. Nah ya op. Perkara mikir guyune wong sing iki lho. Renyai lek guyu seneng aku wong situ pendek wis ta. Wis ndi-ndi guyune nyolok dhewe wong situ. Lho. Cak War. Halo Cak. Lho. Wah, Iya kon. suwe gak kepenak. Ngomong ambek kanca biasa ae ta. Mumpung gak ono basman. Ya apa? Waduh. Kayak karak-karakane sing kok gawe ku apa ae? Lho ndak arloji. Celana, kelambi, sandal japit, sabuk. Boleh kayak leang-leong bener. Lho penggawean lawas. Oh, Rombeng lo. tapi gak ono elek nyambut gawe ya. Lho ya apa mang kepethuk arek sekolah. Iya apa Jan? Aku disemoni gak ngerti aku. Iya apa Jan? Wadah pengungsi Vietnam katemu. Oh, wah, seneng ngono ku Cak. Berarti sampean oleh perhatian. Pancen wong golek perhatian kudu ngono Cak. Kudu ngono. Dadi meneng-meneng pinggir embong bengok-bengok Cak ke wong rung ngono lho. Meneng-meneng kayal-kayal ngono lho. Saya oleh perhatian. Kok malah koyo wong sampel lo. Ya apa sik mumet nduk gembong ae. Ngalang-ali ta? Ngenyek Lho gak ngono. Nggon peno gak mesti lawan tak goleki gak ono. Ngalang-ali ta? Iya nang tembok, ya nang pasar Kupang. Ya pokoke gak nganggur Cak. Iya. Lho, sing penting objek lo. Bengi ya sik nyambut. Sik nggo lampu ae kok. Lah nyolok kodok apaan? Wah, niku. Tak gak apa-apa tak koncoku ya nyambut gawe ku ya dadi lan enake. Lho lak gak apa-apa ta? Bengi ya buka lo. Buka. Meneh buka meneh. Oh iya. Apa sing kira-kira nang awak iso enak lho? Jamu apa? Omonganmu kok minclek sih kon niku. Lah buka apa lah ngono? Lho artine ku ya eberan. Oh, bukan nang pasar sore. Iya. Waduh sing iki apik rek. Sing lorek dondomane sak buajek iki. Tembelan coy. Tak simpang-simpange cek kepethuk ae kon. Tapi ya rega nggo rupa ya. Loh, Lek sing iya. foto anyar ini ya mesti larang. Sembarang. Lah lek sing dondomane akeh iki mung dikekno aduh. Ada apa? Kena 200 yo gak arep sak lek iki. Oh niku daganganku gak reme-reme lho. Wah iya temenan rek. Barang antik tok. Lho, masih gak anti kowe iku ya keadaan 80% lah. Iya. Sik sing oh iki woto. Ah kon niku. Oh lah sing bolong kok tutupi. Namune woto-woto sing bolong ditutupi. Kon niku. Oh, lha iki sarung iki pira rekan sarung? Biasa lo. Ya 1.500 ya 2.000. Oh, brek sarunge putih dondomane ireng. Batike klirik ah kon niku. Kelir. Semut ngrubung gula ae. Iki pira iki? Kanggo anakku cocok iki. Ya. Anakku durung sunat tadi jan. Ya apa? Jangan tak sunatno ngenteni sarung teko peno iki. Ya sumbanget ta sarung situ-situ. Lho nyunatno anak kon tukokno sarung rombengan kebajut kon niku. Mau sepatu iki tepak gerendeng-rendengan, tapi mek sisi sing sisi nandi iki. Ya, Pak. Iki nemu tak kula. Enggak ana wong numpak kijang kari mang. Omonganmu. Tapi sembarang ngono akik bareng digowo. Lho, aku iki sak ketoke mripatku tak tuku lho. Sampeyan simpen monel. Monel. Kon ro plintingane kiri iki. Iya. Roto ndek embong tak jukut tak dol kok. Bajut kan niku. Ayo gak eleke cak ngono. Apa? Waduh sepating brentol rek. Opo iki? Ku tanganmu iki Caplak iki. gak ana kecubung iki pira kecubung? Kecubung nyek iki. Apa? Kecubung biasa ngono akeh biasa iki. Lho, akeh apa? Nggih akeh nanas-nanasan ya ono. Tapi lek digosok kok ngilap ya. Ngilap. Ya, Pak. Kok dudu akeh wong isine asem ngono wae.
Ojo mbijuki kancamu ta. Ngono pancet ae peno iku. Lah soklat-soklat titik gak patek ketara. Dodolku bengi lho. Oh. Gak tau dodol timah. Nyimpen timah. Ya apa? Timah. Lapo aku dodol timah iki. Kon niku masamu pabrik tahu. Ana paribasan tukang gak duwe apa jenenge jare wong-wong tukang gak duwe tatah. Iya. Gak duwe. Padha karo Pandi gak duwe caluk. Lah iya. Yo wong dagangane koyo ngene sandale. Yo apa sak. Yo apa miringi gak karuan. Ekonomis. Sandal loro sok miring ngarep nang mburi. Winginane tak sulno entek 7.000 sulno tok iki lho. Apa iku kulit apa iku? Ya kulite babi. Aduh. Ngene sak ya, aku ana perlu karepno. Iya, Iki iya. lak ngene. Bojoku ku ngilangno arlojine tanggane, arloji wedok. Terus Dikon nglironi lah aku mau dipesen cak lek kepethuk cak war beke ana arloji wedok sing regane paling top pokoke. Lek rega 50.000 wis gak patek gelem bojoku. Pokoke golek gelang sing 2,5 juta utawa 4 juta. Karepe ngono. bojomu saiki duwe pabrik ngono. Ngajeni wong kontol lanang. ngono. Lah lek arloji larang, waduh bojone wertolo nukokno arloji tepak ini. Lak ngenak. Iki rega piro sih? Iki ana sing 40, swidak, Niki ana sing pandomi selawe. ilang iki. Ya apa? Pandomi kan blas. Ngenyek aku kan niku. Oh, iki apa? Saking cilike gak patek ketara. Wis telu iki rampetan ya apa? Engko bojone dulurku siji, engko tanggaku siji. Telu sing mesen iki. Nek iso wong sak kecamatan tukokno kabeh. Lho gak apa-apa lak padha nyambut gene aja. Diukur kekuatanmu. Kon niku iso nukono bojomu loro tah nglironi wong wek tanggamu sitok ngono ae lho. Berarti telu ya. Iya. Engko sing situ tak kena dulurku wis pira rampetan telu iki? Wis aku iki gentenono ae wis. Gak ngamek bathi aku. Pira? 75.000. Telu. Iya. Gak kurang. Gak. Mbek menawa bathi ojo bathi titik-titik ta musuh aku lek musuh liyane gak apa lek musuh aku wis kari-nari peno njaluk bathi pira. Kon Wis ta. kon ngejokno aku mburine mesti gak enak iki rasane. Aja titik-titik kancane kanca lak wonge ta. Iya. Sampai kancane wonge aku. Enggak padha karo semboyanmu ya tak gawe. Lah iya. Dulur timbang dhuwit tak pikir-pikir ya abot dhuwit. Ayo kanca wonge sing penting lak duwike. Iya. Pira kira-kira wis ta. Ya wis 75 lah. Pas, Aku gak ngamek bathi wis. Wong ambek kanca ae. Tak gawone dhisik ya. Iki ana duwe 5.000. Iya. 5.000. Iya iya. Tapi duit 5.000 tak silih dhisik. Ya. Lho kon niku nyili aku ta. Kon njaluk aku. Lah ya duit tak duduno tak silih dhisik ngono lho. Ngawur tak gawone tak ge sangu, perkara duit gampang. Wis jas iki gawin. Yo bocah jas anyar iki. Nar ngene lho. Oh, pokoke tok ya aku bareng jas-jasan. Biyen karo saiki. Lho saiki tambah nemen saiki lho. Lah iya. Nemen sampel. Ah ngono, dhuwit iki tak ge sangu ya gak tak kekno, gak sida tak kekno peno, arloji tak gawa. Lah jas iki minangka anu ta kepercayaan. Kanggo kepercayaan. Menesuk aku ngeterno dhuwit karo njupuk jas iki. Ya. Iya iya, heeh. Aman nek ana dhuwit 10.000 tak gaene sak. Ben ana dhuwit nganggur ya. Kon kok ngreni ae sih lho kon. Wong kanca lan di sing ngono aja wong ngawur ae. Aku ya gak patek isoan. 5.000 kas. 5.000 ya. Berarti kabeh 85 lho lho. 80 ta 85? Lah mang sing 5 saiki tambahi 5. Kok mang dhuwitku tak jaluk. Wah, iki kate nyatek aku iki. Ngawur ae. Kok eling ae ngono lho kan. Dhuwit jange tak Dadi kabeh 80. 80 ya. Dicak ya. Iya iya. Aku tak rono. Wis gak Temen usah lho, lama. Ayo. Iya iya. Aku rono ya. Tak tinggal ya. Iya iya. Wong ngono gak kenek rezeki ya. Wong ngerombeng gak lamis lambene ya apa. Tukuku piro 45 tak dol 75. Eh, Lho Ri? ngomel ae. Iya. Ya apa rek kabare? Objek apa ya? Biasa war. Oh iya iya. Wis gak lali piye nyambut gawe piye nang. Materialan. Iya. Ya syukur. Ya apa keadaan saiki? Ya laris, saiki pembangunan kan meluap. Meluap iya. Oh, kampung, desa wis dibangun kabeh. Kabeh. Dadi kabeh ku nek mbutuhkan bahan material langgonku kabeh. Ya syukur tali. Iya kon klambingmu kurang perangkep iki jange matek ta. Ngomong titik tapi nyangklaki kan. Lah iya wong hawane panas ngene kok nggo klambi dirangkep-rangkep ngono ya. Sing ngerangkep-ngerangkep iki sapa? Lha ndek pundak, ndek tangan iki lho Ri. Lho iki pundak. Oh, gak metu udan-udanan iki pancen hawa-hawa dingin. Nyambut gawe biasa. Oh iya. Ngerombeng. Ngerombeng. Lho Bekasi dagelan iki ngerombeng.
Wah berat Bar. Berat. Mudune kok nemen kon. Aku suwe gak kerasan di Surabaya. Kon iso umum lho, temen umum kon. Kok bar kok melorot ngerombeng. Kayak aku lho ah. Disampen gak apa-apa. Kayak aku ngene lho, Ya, prei nang seni terus saiki aku buka materialan dhewe. Kadek galangamu ya kuat dhewe. Oh ya apa winginane aku kan ngingu wong enem aku. Kuli kon ningu ya. Ya siki lho tak bayar nganggur ngono, Pak, golek wedi tok. Oh iya. Iya, kali berantas iku biyen iku lak dikodul jero, dikeruk kapal keruk. Iku wedine iku disetor nang nggonku. Bareng kon nunggano, Numpuk no iringan omahe kok, War. oleh pirang atus kebek. Waduh nek 75 kebek. Mbok. Tapi winginane kan udan. Iya. Udan nyaran iki. Heeh. Beras wis. Rencane yo koyo dipuh. Wong wedi kena banjir. Iya. Tak delok wedi tak balik nang gone dhewe-dhewe. Kari iki jinge tok bae nggonmu ono butuh kejing. Ya apa? Kejing remis wae. Butuh sompil ki nyulak kon ngono. Iya apa? Ngerombengi apa? Badine akeh ta? Lumayan lah. Ya ono rame ya ono enggak. Oh, terhitung tak jual beli ta kan? Lho iya. Oh. Apa? Ono sembarang wong bodoh nang kono mesti kon tuku. Ojo cacak teko pakaian. Iya. Kon ro ndase doser ya. Nek Doser? rembong sing rusak, ditawakno aku tak tuku ri. Oh, golongane motor traktor barang. Lho ya apa kon iki? Iki kok ono ember barang opo iki? Ya apa? Kok ono ember barang. Nyiram anakmu ya. Lapa aku men-men nggo ember iki. Lho, iki lak ngerombeng ta kon iki? Wadah iya. Kon ngerombeng stanmu nang ndi? Kon iki stan menetap ta kon nduk ember-ember tuku ngene. Lho kon niku ya gak mesti ndelok pasar. Mengganggu lho ya, mengganggu jalan aliran lalu lintas. Lho masuk aku ketik tak eber terus aku leren ngono enggak. Ya mlaku kaya ngene iki ri. Dadi kon niku ya jual beli mek mlaku nggawa hak menike iku. Iya, iku lho Mesti tak, sapa kon niku- ngekek ae kok. Pindah omah kon iki. Ngomong nyambut gaene kaya ngene kon ngomongno nek aku pindah omah. Pancene iya, wong ngerombeng kudu lemes omongane. Lho ya apa? Goro tapi sembodo. Temen. Kon kok medeni penggawe aku sih kan. Aku ingin lagu bujukan nah. Iya. Wis kancamu dhewe iku. Tanggaku iya. Iya, barang nggo sepeda motor jangan tak tukarno knalpote. Oh iya. Mriki Mas. Niki lho murah. Sak masange mawon. Ketoke putihnya. Iya, putih gres iko. Iya. Wareng knalpotku tak kekno, kek knalpote ngono ya. Iya. Pinten, Dik? 7.000. Bahan tak takon tuku. Berapa ini kok? 4.000 jarene. Ya apa, kena 7.000 mek knalpot situ. Lah kon niku nek tuwuk ngono waduh samu gedhe war. Kon yo Iya, teman-teman. golek delangung sing padang, Dik. Aja golek delangung peteng ae kon. Ana ngono, aku gak nyambut gawe ngene terus keluargaku jaminan. Tanggung kon. Lah aku jamin keluargamu aku familimu ta. Oh, kon niku aja royal ta. Sing royal sop. Ku tak dhisik. Kon iki kancaku ta maratuaku kon iki. Aku iki ngandani kanca kan ono apike. Kon wong siji kele-kele lho ri. Seneng deloken gak seneng minggat to ri. Wah, ana wong rombeng kok mangkelan sih. Ya gak mangkelan oleh mengilokno kaya ngono arene. Ya gak perlu mangkel. Awak dhewe kan tembung guyon ta. Ana kon gawe masuk hati, pikiran. Aduh aja kakek ngomong war, anakku butuh rok, butuh kathok ngono aja takon wis tak drop ah. Ya. Iya, tapi wong rombeng iku kudu jempolane kudu mijete sing nemen. Temen. Lah kok ngono kan? Ya apa nek jange dipele wong sing bolong dipijet ta. Lho, iki celanane sapa didol kene kok 3 perapat iki? Ya biasa ri kok niki wong potongane wong iki selera lek dhewe-dhewe ya. Ya ana cilik, ana gedhe, ana tanggung. Lah iya kok potongane sak ndukure dengkul ngene. Iki lak model arek nyari-nyari kita. Oh, iya. Jepang nek rene kok mosok celonoan arek. Mosok Jepang nang Indonesia ngerombeng lho ya, War? Modele celonone iki lho. Oh, iya.
nak sak nisore dengkul. Dadi ditiru di Indonesia gini. Iya. Iki men tepak ndandakno gak seneng didol nang aku. Murah. Piro? Murah. Piro mah 800. 800. Ha iki gelem di pasar murah kaine terpal ngene. Duduk terpal iku. Lah wong kandel gini. Omonganmu setengah bago iki. Oh. Iya. Aku nggonku ana wong bodo tuku nu. Apa? Kodhok. Kodhok tapi teko Kuningan. Oh, mbah, iku kanggo benda-benda antik. Iya. Golek panjen. Oh, kan golek benda antik. Lho ya apa? Kayak piring kuno ngono. Belum. Lho iku iya cocok. Oh, sepeda kuno. Sing kuwat dukur ku lho. Rutone kuwedi ku lho. Ojo diterusno gak enak omonganmu kok. Lho, nek gelem nggonku ana. Akhire kok tutupane kon gak dolek dengkule wong kuno ngono. Mesti ndek kono kon niku. Iya sing ngomong iku sampe guyon ambek rokok-rokokan, Mar. Rokokno dhewe. Wah, iki ana rombengan. Masalah iki jasi sapa ngon kae? Lho, jas sapa ya jas kurik. Iki sing tuku mulai sungkan, Mar. Lho paling titik iki nyang-nyangane 30. Iya sih nonton. Nek gak swidak 50 Sih, gak kene. nonton. Kon tuku nek kon kira-kira Dhisik ta oleh tak oleh. Tak rempet lho. Ayo. Ri. Ayo. Lho, wulune lak merotoli lho. Oh, kon niku. Jas larang-larang ada. Iki jas teko luar ya? Ya, Pak. Teko luar ya? Iya. Paling teko Inggris iki. Iya. Heeh. Teko Inggris iki. Waduh, kancing bahasa Inggris iki kancing ya. Iya, Pak. Bahasa Inggris iki. Bahasa Inggris ya. Pancing. Kancing. Lho bening. Oh. Iku kok bahasa Inggris iki ngomong awak dhewe iku. Iki lho, iki jasku iki. Kok iso ngarani jasku kan iku? Wis tak coploken. Wis gak iso. Teko sapa iki jas iki? Oh, teko Kartolo. Lah ya bener iki lho, tengerane ana iki lho. Lho tengerane. Ndukure sak iki lho kena sambel iki. Jasku iki. Kon nek mangan kaya arek cilik. Wis tak teko tolo ayo, sumpah. Ayo Lho, sumpah. pancen takoni nek teko nggone tolo. Nah, iku apa iki jasku iki? Barang tolo ku nang nggonku bojoku kena sisan 5.000 ta no. Dirayu. Rayuan terminal ya. Kena 5.000 bojoku. Safari. Apa? Ojo rame-rame ri. Apa? Aku yo kenek ri. Kon kena? Luar loji 75 telu. Kalangan duit 500. Saiki ngene ae. Ayo golek tolo wis. Sing penting Diurus kon soal jas iki. geger ambek aku. Pancene ayem mong nyambut gawe meracang iki. Lah ya apa lek gak ayem? Sembarang ya cukup, kepingin mangan ngono ya sadang dhewe. Beras, gula ya wis ana. Ate nyambut gawe meracang tak sambi ambek dodolan rokok. Pancene enak dodolan rokok iku termasuk dodol garingan. Masih gak payu seminggu ya gak mambu. Enak banyak badine gak sepira wong dodol rokok iku. Tapi sing utang recel. Rokok entek duwe kanyekel, malah nggo batu api tok. Jange talek digleleken batu api. Tapi ngene beras iki ya laris langgan aku ya karung-karungan nek kapan ngape teko nggonku. Jebure iki tanggaku ngape beras ae sak karung. Layuten niku ngape beras, gula sak karung. Layu ginten niku ngape lengo gas sak karung. Ayo apa wong pancene langgan wis kadung akeh. Sayange wong wedok muli nang desa. Tajak nyambut gawe wong loro ya gak gelem. Mbah bojoku iku. Jebur iki ya bondo kalung gawe nyambut gawe anjur. Nyambut gawe bojoku takon nyambut gawe dhewe ya hancur ae. Jebur iki ya ngono. Ana kanca gamel arisan didol nang bojoku.
Dituku bareng ngono arisane gak ono sing dodol minggat. Embo aku iki wis enak nyambut gawe dhewe ngene dhewe wis. Bojoku tak kon nyambut gawe nang desa, aku nyambut gawe nang kutha. Enak nyambut gawe peradangan iki. Soprek waduk iki. Lho. Cak Sopren, alah pangling aku. Sapa kan, Dek? Lho pangling sampe aku. Ya kok malah pangling aku? Padha panglinge lah niki. Iya kok padha panglinge. Masa sih lali. Sapa kan? Kanca lawas. Sapa sih? Tini. Hah? Tini. Tini. Iya. Walah bajul buntung. Kok bajul buntung ya apa sih sampean? Kan kok malah semok ngene kan? Masa sih? Iya, biyen gak ngene awakmu saiki kok malah lemu kan. Pirang tahun sih gak ketemu? Ono nek kapan setahun setengah ya? Lah iya setahun setengah ya sampai lali. Lah yo apa sak mulu Iki tak lawas. toko sampean. Ya wis iki wis tak tunggu dhewe ae bojo nang desa. Lho lah apa? Heh, Ala apa nang desa? mbok nyambut gawe lho kene gak enak dhewe nyambut gawe dhewe saiki. Tak kon nyambut gawe nang desa kono panen. Oh panen. Jari kami. Enak yo an. Lah iya, kok desa sing ngopeni Iya, parine kok dadi beras didol kene ya. Kono panen tebu, pari tebu ganti maneh panen pari. Lah Dadi iya. gak tau lat. Mari panen pari jebur iki panen jangkrik. Sampe lamar dodol jangkrik niku. Gak apa-apa ya anakku si dodol. Oh iya. Wah, anakku tak belajar nyambut gawe kabeh saiki, Cil. Oh. Enak. Piro sih sampean? Heh? Piro? Alah mek 6. 6. Setengah lusin ya termasuk. Kaya iku telu anakku dhewe. Telu. Sing telu anak mupuh. Lah apa nek mupu anak duwe anak? Biyen durung duwe anak tak gawe pikat ngono lho. Adane PT ae sampean niku. Mari duwe pikat telu tak recel ae saiki. Ya gak apa-apa sugih anak iku enak. Heeh, Mak. Iki termasuk agen ya, wong gedhe ngene. Agen iki ya cukupan ketaran ono agen iku dodolane ya kaya ngene. Tapi lha iku karung-karungan iku. Karung tok iku tumpukan iku. Enggak, sing diwadahi iku lho apa iku? Oh, gula. Gula mek kan? beras. Heeh. Oh, lah kok dideke ngono lak dilemeki lho Cak Sokran. Lho wis tak lemeki ben. Oh, ya apa nek udan-udanan niku teles iku. Anyep ya. Iya. Iki tak kandhani. Nek kapan Kental berase. beras iku dilemeki nang nggone papan, Heeh. iku timbangane enteng. Lah kok iso? Yen kene iki lak teles ah. Abot tak kandhani kok. Gak oleh ngono iku. Lho kok oleh dosa ta ngono. Utotol wedi dosa, lah gak payu kono. Nyambut gawe ku ya apa bener gak oleh ngono. Kaya biasa. Ijen ya menunggu. Soalnya kan gak ono ewange nyambut gawe sak temene. Ati aku ada kayak ngene. Sempatane gak ono ngele ku. Dadi tak le nang gone apa dengkle iya. Apa sih gak ngapain Abot. rewang? Apa gak ngapain rewang? Sembuh, wong wedok wis marai anu ae. Marai apa? Ben wong wedok ya iku ae apa. Wis marai iku lho apa. Sampeyan iki ono ae. Marai geger. Lah masuk aro desa ngono Lho, kene. bojoku ku gegeran temburuan ae. Lah iya lek karo sing ngomong ya karo sih wong desa mbek kene ya adoh. Bojoku nek lho enggak sampai sambang. Bojoku nek gegeran koyo adegan desa ngono singkur-singkuran ae. Koyo adegan desa ngono ngadeg malur ngadeg wetan. Makane sampean kok malah klemis ya, lamanya ne ono cekelane ngene rek. Lah kon kok ijen bojomu gak kon jarene. Lho, bojo sapa sih? Lho ya bojomu bojo lanang. Aku sik ijen. Lho, Durung mau make biyen aku, Cak. lho kon lak sik perawan. Iya, tir. Oh. Sampeyan ngajak bagong-bagongan. Enggak, nek krungu ngomong perawan iku bengae. Lah iya wong anyene ya. Tekan ndi kan iki, Mang? Adane omongane wong tandus ae sampeyan iki. Bae ya riko mang tekan ndi ae. Mlaku-mlaku. Oh nek mangan ngapes dhewe tin ngono tin jero tin. Lho, masak barang. Hah? Masak barang. Iya aku ya masak dhewe. Aku nek ane nganggur ae ngetik sih aku. Kok ngetik sing ngetim ta? Iya ngetim. Lah ya ngono, mbok aku po nek nyambut gawe kene lak seneng. Oh kono jadi ngono kono. Lho, sak temene. Oh ya ngono tin wae kono. Kono kan. Kok guyu sih? Aku ngomong sak temene, aku yo nganggur lho, Cak. Jane ngono ya apa? Arek iki. Penggolek penggawean. Omongmu cukup baju-baju kok. Temen. Aku nduk omah kaijen yen ya ta. Sampeyan saiki tak delok ya malah klemis, malah putih. Tapi gak pantes sampean rambut ngono iku. Putih apa semaput aku. Kuning ta. Resik lho, resik. Oh lak ngono Nah, bersih. Iya bersih. Kok malah putih, ya pucat iku. Gak rambutnya lho gak cocok ngono iku. Iya apa? Nek ndelok potongane ya rambutnya dipotong pendek titik lah. Nah, kono mati arek ngono lah kono iku. Iya.
Kono aja nyandak rambut-rambut ta kono niku. Lho gak pantes sampean nek rambut anu dawa iku. Kok Gak cocok mek potongane. Iya apa? Sing apik digondol lah. Ya enggak. Ya dindekno cukupan nang klambine ku aja ngek klambi ngono. Men gak pantes ngek klambi kuning iku. Kenyoraken. Iya ya. Sing kalem ngono lho, krem. Iku dadinan manise. Aku kepingin gawe klambi lho kone rapu. Kone rapu jaket. Kayak Pertamina lan sampean. Kone rapu jakete biru. Sepatu miring kaos kaki lorek. Iya terus Nang gone anu nonton iku kebon binatang tang. terus sangu segon rantang yo sampean iku iso-iso ae. Pantes ae. Klambine ku keren dadi pantes lah ketoke Gak luwes. ngerti ngomong kamu gak enak lah kon pantes-pantes no. Omonganmu kon iki. Lho, apa eleke sih wong nyocokno? Iya ya kan elek. Lah iya, wong wis sembarang teko sing ndelok ta. Iya. Nek jare awak dhewe pantes tapi sing ndelok gak pantes, ya dadi gak pantes Iya sih. temen aku ya anu bojoku gak tau ngelem ngene. Aku lah iya aku mbek bojoku pae iki paling benci ya iki. Anu soalnya dhek iku repot dadi gak kobreng rumat sampean. Ah iya mulane aku jange tak pegat iki temune bojoku. Gak tebakat tuh sapa ae ngono lho aku iki. Ya apa ya nek aku ngrewang nduk kene. Kira-kira oleh sampean. Kono wae. Aja aku ki temen kok Cak Sokran. Kayak nah. Iya, Oh, aku iki sungkan lho adik ngejak-ngejake wong ngono niku aku kuwatir ngono niku. aku ki ya belajar dagang tapi ya sik ya apa gurung duwe bondo. Monggo kon nunggu kene ya pantes jane ngono lho. Pantes ya. Jane lho tapi niku. Wong jane ya, jane pantes kon nunggu kene. Aku sing ngedol-ngedoli ta Hmm, sing bagian nyusui. Heeh. Apa kon susuki? Nek ana wong tuku lho. Sangan nyusui suket ngene iki kok. Kon sing ngedoli nek kene aku sing Iki kuwak ngono ya. iki beras rego piro ngene iki, Cak? Iki larang sing iki. Sing apik dhewe ya Iki iki. sing apik dhewe iki. Oh, sing punel koyo ketan niku. Mbah gak tau masak iki. Sampeyan niku ya apa mestine nek wong dodol iku lak ngerti ta. Iya nek wong wedok dang dhewe wong gak tau atang kok tuku ae. Iki sing rega 34. 340. Iya. 34 sak kilo. Sak kilo ya. 340. Soale anu ngene tanggoku wingi kon golek ngono lho aku. Ono digawe ya? Iya, jange duwe gawe dhek lan butuhno. Jange beras gak enak aku sungkan sih soalé tamune ku yo wong ado-ado. Iya, Maksudnya Pak, gak enak lah yo sungkan ta. Lah ya ngono apa kon iras-iras gawe langganan nang objek kena Gak beras. ngerti aku nek sampean dodol ngene. Ana apa-apa mlebu ae rene. Lebonono karungku iki. Ngawur ae. Lu gak ngono beras iku lebokno Nek ngono dalem. ngene ae, Cak yo. Iya. Aku yo kesusu yo an, soalnya ana wong pesen. Iya. Iki apa upama iki beras iki tak gawa. Wis kena ae wong pokoke kon sing Soale gawa. wong wis iku emben e. Mben digawe. Iya, kurang 3 dina lah dalan terop Pak yo mbutuhno. Ha, kene- mangan bareng. Ane kanggo kon ya Baba wis aku idep-idep Ya ngekeki. 34 arek mosok-mosok aku. Lah ya kon colek badi dhewe kon colek hasil dhewe ya. Iya. Iki wis pengen 31 ae, aku kan 31 ae. Ngono. Aku kula 35 iki. Oh, keren. Ya. 35 kan anak 35. Lho iya kula 300. Gak apa-apa ya, wong Kula wis 350 iki. Dolan 301. Gak apa-apa wis. Aku idep-idep ngekeki kon. Ya nang wonge ya tetep tak kena 34 390 ya. Ya wis gak apa-apa, wis sampe kono kok. Ya wis nek ngono iki tak gawane tapi Awake pirang karung? ya iki ae sak karungku nang gula. Wah, sak karung kurang ae rong karung ngono. Ah. Ana sih sampean niku. Lah iki kan mburi. Oh, ana gudange iku. Lah gudang tok iki kok. Iya wis sembarang. Gudang tok kosong iki. Gudang tok. Ya sebelah iki lak beras e anu tin kan. Iya ambek mboten gula cak nek. Gula. Beras e loro ta situ. Loro ya? Tak gawe loro ya? Rong karung. Iya rong karung berapa wis ta? Becake ya apa becake? Heh? Becake kene ana ta? Lho gak tak sunggi ya wis. Lah kene tokone lak tutup maliana. Kono ku wis tak tulung. Gak wis. Beras rong karung kok nyunggi pisan kono iku. Gampang kok becake. Gulane Gulane 20 kilo. sak karung ae pisan mari. Karung-karungan. Iya. Wah, nang aku ngono pae ya apa rek becake rek. Lho kok becakku lak kosong. Aku dhewe becak. Oh iya. Tukange ya ono arek. Wis gawane gak apa-apa. Tapi ya duwike ya gak kabeh lho cak wong aku nyene Iya. titipi wong ya. Gak nggawa trasek pisan. Iya. Iki ana trasek iki. Terasi. Iya. Sidoarjo ya. Wis mbos derajat buka pokok terasi enak iki. Iya. Ya wis tak gawane cak. Ah, Ngobek iki? Betono. Iki kan nggawa pisan iki. Apa iku? Ndase teri. Kayak apa gak duwe kucing kok. Lho kok ngono digawe iwak iki. Lho kono udan-udane masih iwak ngene gua ames ae kono. Aja ngono rek, balas sawangane. Lho gak apa-apa. Wis gawan. Iki ana dhuwit
Anu mek 15 sih. Sedate kono culo geleng lah apa kono culo geleng. Ah, kono wis gaene pantes kon geleng. Aku ki lak sungkan tau gak tau pedhok sawangane kok ngriwuki sampean. Lah iya lah kok kepantesen ta aku kon kayak gelang lah beres kon gawa iku. Mos aku kabeh gelangan. Aku gelem tuku gelang ngene wakil aku mau lanane kok gelangan. Ya dikekno wedok sih. Gak wis gawa nek. Iki dhuwit ae 15 ya Cak ya. Ya wis aku bapak. sepurane ae lho ya gak tau kepethuk ngrewuk ya. Gak apa-apa tanding awakmu ae. Iya. Wis dhuwit tak gawa gelang wis gawe wis. Apa aku sing rene apa sampean rono? Lah alamatmu di sih? Iku Simo Peman nomor 19. Simo Peman. Iya. Ya wis aku rono gak Rono? apa-apa. Heeh. Temen. Engko aku rono jam-jam 3 ngene ya. Ya aja engkuk sih. Jam 3. Meni. Heh? Meni. Hai jam 3. Jam 3 apa iku? Isu. Oh jam 3 apa? Jam 3 sore itu lho. Iya, Iya kon iya. niku kon tegeseno. Iki nek ono syarat metu ya mosok iso aku. Heh? Mosok iso syarat metu iki karung iki. Gak apa-apa nek aku sing nyeretno awakmu gak apa-apa. Ayo. Aseret ya? Iya. Sret. Kok muni sih wong nyeret. Sing muni cangkemku kok kon niku. Dek delokane abot ngono. Iki becak sampean sing ndi? Iki lho gawe. Jo aku terus jo. Ya wis gondrono pisan iki. Guyu aja kok nek ngeter arek wedok. Gak enak aku. Tak gawe lho Cak ya. Ya wis gawan. Anjene arek iki, mbok aku iki ganteng, Bek. Biasa gak ngene tini iki malah aku dilem ae. Wis enak beras tak gawakno, gula tak gawakno. Aku dikek dhewe 15.000 gak apa-apa. Tapi kok gak enak pikir. Aku dikokon rono ya nek kapan omah iku lho kono arek iki. Tapi gak apa-apa, wong arek wedok ade sik bujang kate bojo. Adik kono bujang nang aku bojoku nang desa. Aku mbek dini. Embur. Pikir cocok omongi wong tuwa yen. Jodohku nyambut gawe liyane marung gak maneh. Jaman sing dhisik ngono, dodol soto. Waduh laris luar biasa. Soto Petruk. Soto petik ya ngono. Baru soto petik laris tok kendo, tak ganti soto gagak. Tapi suwe-suwe wong bosen nih. Saiki ambil lali aku saiki. Buka depot. Didik restoran. Restoran gede nek depot ing mang sederhana. Iwak sembarang ono kene, kadal ulo. Pemane sing darane bakmi, wah salah. Laris ki ngono udan-udan nek sore masalah wong antri arene. Aku sampe kewalahan melayani dodol bakmi. Gobis iki trek-trekan sampe teko kene. Aku iki nek masak bakmi wadah sing darane padha iso ngrasakno ya enak. Masak aku iki mau. Adik regane gak larang 350 sak piring bek campur laran. Tapi ya sih sembarang itu kok hati-hati kok. Sebab wis ana istilah. Dawuh Pak Dokter aja sampe lali. Jagalah kebersihan. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Mulane laris masih warung iki mang omahe gedhong, lampu neon, nek kebersihan gak dijaga, wong anduk suker. Asar-asen, jijik wong anduk. Tapi aku iki warung-warung sederhana. Lampu ya lampu biasa. Kebersihan tak jaga. Masalah wis bersih warungku. Piring cengkir gak duwe. Saiki bersih ini. Adik marung ngarepe sekolahan. Masalah tepak wis. Jam 7 esuk tak buka glodak arek cilik antri. Saiki larisi. Adik mburine omahe ono proyek. Tepak. Mandor tukang-tukang ngelumpuk. Jam 12 sawan tak buka glodak, mandor tukang-tukang ngantri tuku kene. Iku jam 12 sawan, durung magrib. Magrib tak buka glodak wong bambung nglumpuh. Lah iya wong tingkat marung lho saking umume. Sing darane sopir dia gak liwat kene. Sopir Jakarta liwat kene. Sopir Jombang liwat kene. Sopir Banyuwangi liwat kene. Liwat tok gak mampir. Ala wong marung tak hati-hatine, klumpuk-klumpuk.
Nek gesangu tuwek besok putu yo akeh kok. Lho sapa? Lho, Cak Bas. Lho, kok nak? Sapa kon? Kok celunak sih aku? Lah sapa kon? Aku Tini. Oh, Kastinu. Kastini. Iya. Dengaran kon? Iya, teko pasar ki, Mang. Mampir ta? Sik pancet marung. Marung. Oh, tambah gede ya. Masalah kualan babu Yen 8. warung nek gede ganti apa? Ganti apa? Di mana restoran? Masa restoran ini? Durung sik depot biasa. Oh, depot. Iya. Depot apa ae? Sembarang. Ono ya ungkal pacul doto. Depot-depot apa ae. Iku lak pande. Ya depot sembarang, apa sing anan didol ngono lho ngombe bareng ngono, ya. Apa kan kemarin? Ya teko blonjo iku Mang lho. Walani ini ngono tanggal 6. Repot bojoku saiki ku. Lho iya ya. Engko dibelanjakno wak ngene gak cocok, wak ngene gak cocok. Lah, terus apa? Kadang ngono ya tak tukokno ae. Wis Apa? gak masak percuma masak ya gak dipangan. Iya. Makane rene ya golek iwak apa-apa kono. Akeh kok sembarang ana kan. Iwak apa ae ku? Bajul ono ya. Kok kene iki apa ayo delon banteng iki ono ya ndak ngawur ae kon iki. Lho masakane lak iku tamu rawon, bu gule lah. Ya rawon gule bareng ono. Malah sederhana jangan asem lodeh ya ono. Ngono lho. Soale dhek iku penggaweane tambah meningkat lho apa saiki. Oh. Dadine anu, rewel. Lho bojomu iku. Iya. Wong nyambut gawe abot kuwi biasa ya, mangan iwak enak gak gelem. Biasae iki lho, sego kintel. Pecel, sego pecel sampe kintel lho, Rek. Pecel biasae. Ngono lho. Saiki dagangane tambah Sop. Sampai mabet aku. Ono tabuhan iki bareng. Ono kendange bareng grobiakan iki. Bas. Ngono iku pendaya ngomong kendang. Oh, grobiakan. Nyancang kebo ngarepe lawang. Ya pakno. Nah aku kesandung julung kuming. Wah, masih ngomong bidak kebak. Ya aja ngono ta, ya apa sih? Arek kurang ajar aku potongan kok. Iya kok cecek kadal ngono cilik. Wong kebus usah gede yo gak ero gak wong. Jarek- Pancene meliru. Kan iku model-model kan iku. Jarku ngene lho, wong biasa omahe gak nglarang. Oh. Kebu-kebuan iku dalan sisi omah kono ta. Ngarepe lawang warung kae hiasan kebu-kebuan. Syarat ah. Iku gawe apa sih, Cak Bas? Ki syarat ki api-apian. Dadi koyo warung kebo marcuet ngono. Oh, model-model kon niku. Lho, Tin. Tuti. Ngawur aku tak golek jakir tak ro kene ngawur. Gak ono omamu ndi sih lho omamu. Omamu ndi? Si apa man? Lah kok delek nang jakir lah apa? Malah semayan nah. Karepe lak nduk rolak kono lho, omong-omongan nduk rolak. Iki wah kon niku bercanda nek lho. Ngawur Ya ae. apa? Ya apa? Wedhus sido. Warung iki ya warung iki. Kok warung tak ono sing duwe Ya nek. Pak, kono obong ta? Kok kon lha apa Kon kon mau wis buka ta? Ukaran diblak iki dadan kon iki. Kene lho, ayo rundingan lho kene. Arek beri mang bedare iki. Ayo rundingan lho kene wong kepethuke lho kene. Ya rundingan apa sih? Susu jak, susu. Rong gelas. Susu. Rong gelas. Tak ngono kon niku anduk ta kon iki. Mau wis nang warung ketika anduk ya. Kuwatir kon niku. Pasal karo model buka blontang ngono kon niku. Hah? Susu. Susu ah. Tin sate tin. Sembarang ana sih Pak Bas. Sate ono. Sate bekecot ta. Sate wedhus. Wedhus ah. Oh, turun dibeleh. Hah? Turun beleh suse. Wah, wis sop-sop ae sop. Sop buntut ta? Iya ya, buntut tikus. Ngawur ae. Ya apa sih wong sok buntute tikus. Sop loro Sop loro, ya. Lah wonge mlayu sing kok bengok iki sapa iki? Iya, sop. Wong gak duwe pelayan bunga-bunga. Wong bengok nang mburi, bengok nang ngarep kate anduk mule lho mlayu lho. Terima diurak-urak iku. Lah, apa ora iki? Wis kono sak golekno apa-apa bir-bir kon. Iya. Wis lek ngene kari nari sing ngedoli ae. Mergo iki uang-uang lho, dhuwit gak sampai asat Lah lek iki ngene. gusi ngono. Ngawur ae kon. Ya apa tin? Wedhus iku didadekno enggak? Lah ya saya rundingan lho kene, wong kepethuke lho kene. Ya kene mari. Apa sih wedhus Lho, aku lak duwe wedhus kendhit tak telu. Waduh api rek. Lho iya, lanang-lanang. Iya. Iku dinyang 75 ngono lho. Wedhus kendhit ya. Situke. Kendhite iki remo kena ya. Kendhit ki remo. Sampeyan sing remo ku sapa? Men iku. Lho kok nudukan kon. Basemen kaya kok mendul tembem ya rek. Kalau ada wedhus kendhit iki apa sih maksud? Ireng terus ana stripe pote. Pote iku lho. Oh, terus putih kok. Iya, Oh iku iya. kendhit. Wong biasa biyen nangon wedhus saya katido karo. Omongin Soale iki gombol bayar. kebo lho karo wedhus. Wis Terus, ngene. apa? Dikekno mari tin ya wedhus iku. Lah, Dinyang enak. 75 situ. Lah karepku ya ora gara-gara Emang kesuwen, ya? 100 ta situ, 300 ngono lho.
Timang kesuwen Bapak. Iku wedhus ku mbokan apa sik? Lho. Anu cempe. Ya Lho, apa sih? wis lanang kok. Lanang. teko kono lho balung panggang aku. Waduh. Gulake. Lemu ya pas temen. Iku lanang kabeh telu. Iya kabeh lanang. Lah terus maksudmu kondol Lho ndak? kan dinyang tanggoku lho. Dinyang piro? Dinyang swidak situke. Situ ya. Telu sebelum Satu bolong bolu. Wis rampetan mari tak tukuni rampetan ae. Lho kaya apa nok iki? Lho ya apa ki sate kambing kali kene iki. Oh, gawe wangi tengok-tengok basman iki. Lah opo ngawur sing sate wedhus gule wedhus. Lah kok pede bapak wis 75. Situ. Iya. Ya wong. Kok kelarangan lho. Dirampet ae mari telu, dirampet tak rampet ya telu. Pira? Selawi. Ya apa sih? Wedhus telu selawe iki lho. Wis kene. Basman wis miringi nemen. Ngene wis ngenteni penganyangan di wong. Situ swidak tak tukune. Swidak ya? Iya. Wis lengo tak gone rene. Iya ya karene. Saiki duwe dhisik. Oh iya ya. Ya masih gak kabeh ku ya. Tapi perskote wong iki ya. ana curiga ta. Iki tak kali dhuwit swidak dhisik. Swidak Yes. dhisik. Berarti kurang Iya. 120. 120. Iya ya. Wedhus loro ya. Iya kurang terus loro Lah ya. rutin tenono ya. Tak jupuk wedhus iku ya. Oh, duwe, ya wis. Wis ngombe engko ombe dhewe cak bas kok ya. Lho ya sumbi dhewe ya kan niku. Lah selon njaluk wedhus ana. Ambene. Iya. Tak tinggal cak bas. Iya. Emane ya Bas Pak iki. di wong liya. Lah iya, wong wedhus arene. Gak suwe arene. Ya apa sih? Apa? Lali jak tolek mang. Apa? Lah wong kancine nduk aku kok mule. Lho kandange dikunci. Tak kunci ya Bas lho ya apa nek gak tak kunci lak. Lah nek kandange dikunci kok sing nek kon, lak mumet ae arek engko rek. Lah ya apa sih iku mang? Kon iku ya sing kali. Lah aku ya lali nang jero dompet kok iku mang. Nek ngono tuntut mae kunci iki. Ngono ta? Iya tutut ta. Ya wis tak tututane. Ya badakno. Arek kok sembrono temen. Wong tak apa wedhus dikunci lu kandang, kandang digoseng wedok dhek mulek mumet nek kono iki. Kok ngawur ae. Iya, salah keliru kabeh rek. Wedhus nek kandang, lah kandange digoseng wedok. Iki ya apa sih rek? Melok bingung aku rek. Wedhus kok di kandang. Kandange dikunci. Terus kunci ini go Kastini bojone. Aku kuwatir pas semayan. Waduh, dibujuk ini aturane. Oh iya, nek ngene aturane, nek tak umbar kartola bekas Kastini iki mang padha dene iki. Tambah suwe tambah ndodro, pompong durung kaset. Tak goleki, titenono. Kolkune wis kepenuk. Ketutuk. Kecekluk. Keculek. Titenono ya, kon kepethuk aku pasti cilono. Ciloko. Iki lho. Pokoke ana bengkel perak. Iki mesti omahe Katolo iki lho, Delon. Iya. Mangkane omahe dibangun. Wah iya koyo Kocone diganti riben. Jendelane krepyak. Barang sing berharga wingi dikekno aku kirik iki. Yo. Ora kirik kon iki. Ya siki hasile ngono iku. Kon ndeleke perlu apa sih? Lho ya perlu apa? Aku ana perlune njukuk jas ana. Njukuk jas apa nawar? Iya, juga arloji. Pernah urusan apa? Lah aku lah ndelek Kastini. Lah iki lak ome Kastini. Ya iki kame Kastini ya bojone Tolo iku. Oh, ngawur wong Kastini gak duwe bojo kok. Takono Sapari. Bojone Tolo, Kran. Kastini iku. Iya, mulai biyen sak gak krungu nek Tini bojone Tolo. Wah, kena bojo aku. Bojo. Lho, ana apa rek kok lupa rek? Goleki Tolo. Hah? Goleki Tolo. Kon tok goleki, masalah goleki kon niku. Lah apa kon kan? Aku ndelek Kastini. Lah kon, Pak? Ndelok Tolo. Lho, lah perasaanmu kon goleki ana perlu apa? Aku bojok jas sampai duit 5.000. Lah kon? Aku dibojo beras sak karung, gula sak karung. Lah kon, Pak? Arloji telu. Kapan dong? Ngeban. Meraji. Aku iso rek. Kena apa? Kene apa dakno dodol dewus. Dodol wedhus telu. Sijir kali swidak. Telu 180 tak kei perskot swidak. Gak balik sampai saiki tak ditipu nek ngene aturane. Oh iya, Rek. Golek nandi? Omahe dikancing arep. Omahe dikancing
Iya. Iya. Mungkin iki epok-epok tok ae. Oh iya. Tolo mesti ono jero. Waduh iya nek Oh, ngono. iya, bener. Iya bener. Maksudmu ya apa? Dirusak bapak. lawangi. Ora Iya. nipu ora. Ayo. Apane? Saren. Hop. Lho enten apa? Iki apa sih iki? Iki kok makul kok dirusak iki lho. Oh omah sinten omah Kartolo kamu iku. Kartolo ngene lho mriki. Ngontrak. Arek sakniki pun lunas, mangsul. Kok ae apa sih ono kok dirusak kaya ngene. Dhisik tak kertolem pun lunas ini. Lunas iki pun nyengket di kono mriki. Oh, mun mboten ngontrak ngriki ta? Ngontrak. Oh, dadi asal. Kartolo niku kontrak nang mriki. Lah kontrakane pun telas, lah Kartolo pun nyengke. Niki omah sampean. Omahku. Lah. Berat rek. Lah ngono. Terus sik napa niki? Rugane iki omah iki. Pinten sedaya? Kreplak barang rusak. Sing rusak iki wis. Lawang iki kali krepian. Wis pokoke kabeh 80. Pinten? 80. 80. Ada. Ayo bayar kenceng. Ini mesti sampe pecah lah. Ayo. Ada rek. Dibayar kenceng. Rek. Apa? Kayak urunan. Iki nek urunan piro Wis ah? apa siapa? 20-an keran. Ayo, gini. Mari kena. Kumpul kene. Wis, tinggal ya. Wis. Apa siapa? Masa ya. Ero apa? Apa sih, Wan? Perbuatane Kartola mbek sewedok iki. Iya. Iki temenan. Apa? Tini ku anake yakin. Ya Lah yakin biyen umum nek welut ndas ireng. Waduh, iya. Baules. Iya. Bareng tiba nang mantune nang Kartolo tambah nemen. Waduh, mampu. Oh, iya nek ngono wong papat iki ana paribasan ngene iki. Ya, apa, Ri? Ireng-ireng pentile sawu. Wong papat kenek welut ndas ireng seri loro.